Pak, kabel sopo itu, Pak? Kabel sopo? Lha apa yang main gowo? Hah? Lha apa yang main gowo? Lha iya ngapa lha apa yang main gowo? Lha apa yang main gowo, Pak? Hah? Lha iya lha apa yang main gowo? Lho, apa sampean gowo? Apa ini sak video lho, tak laporno polisi lho ya. Tak laporno polisi lho ya. Tak laporno polisi sampean, aku wis video. Aku wis video sampean lho. Gak apa-apa tak laporno sampean gowo, tak laporno. Bapak tak bengoke maling lho sampean. Kok gak sampean lapor gowo-gowo iku, Pak? Gak wis. Gak. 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 Aku wong ngene lho, aku wong ngene lho. Saiki iku lapo, sampean gowo lapo. Gak sampean gowo lapo. Tak pantau lho telung dino sampean. Oh iya wis, kok aku kon nek kon anu kon tak pantai iki. Gak apa-apa, Pak, aku sampean ancam kok. Gak apa-apa. Yo. Tak bengoki maling sampean gowo tak bengoki maling. Sampean gowo tak bengoki maling. Gak apa-apa wis tak laporno polisi sampean langsung. Tak laporno polisi langsung sampean, Pak. Maling iki, Pak. Maling kabel, Pak. Maling kabel. Balik.